لابتغاء مرضات الله تعالى ولابتغاء شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم أزواجهم وذريتهم أهل بيتهم أهل سلسلتهم وصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عنهم أجمعين شهو لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا ربي زدني علما وارزقني فهما آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحديث السادس عن أبي عبد الله النعمان ابن بشير رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرم كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإنا لكل ملك حما ألا وإنا حما الله محارمه ألا وإنا في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب رواه البخاري ومسلم.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala naf'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana min barakatihi fid dharin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Iki hadis sing nomor 6 al-hadithus sadisu. Wingi hadis sing nomor gangsal. Kira-kira tesih kelingan mboten? Mboten. Hadis sing nomor gangsal. Nerangke napa? Nerangake tentang bab masalah bid'ah. Jadi tidak semuanya kullu bid'atin dhalalatun, setiap yang bid'ah yang baru niku sesat. Niku mboten diambil dari lafaz kullun. Lafaz napa? Kullun artine napa? Keseluruhan. Tapi di dalam lafaz kullun tersebut juga mengandung makna yang lain, tidak semuanya bermakna keseluruhan. Senajan secara dilihat bahasa niku kulun maknane keseluruhan, tapi tidak semua kulun bermakna seluruh. Contohnya nopo, satu ayat, wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayy. Jadi Gusti Allah niku dawuh, wa ja'alna lan dadekno sapa ingsun minal ma'i saka banyu kulla syai'in hayyin, segala sesuatu yang hidup. Jadi Gusti Allah menciptakan semua yang hidup itu berasal dari air. Iki ayat pertama. Ayat yang ngendika wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in. Yang ngene lafadz kullun nggih. Kulla niki karena dadi maf'ul, dadi mause kulla kenging, kuli kenging, kulu kenging. Jadi dilihat syakul kalam, bentuke kalam niku nopo, kenapa kok diwaca kulun, karena i'robe rofa. Kenapa diwaca kulin, i'robe jer. Kenapa diwaca kulan, karena nasob. Insyaallah mboten mudeng nggih wajalna. Insyaallah ya sidik-sidik nggih. Jadi jenengan nek maos upama jenengan maos Quran, wa ja'alna minal ma, iki upama wa ja'alna minal ma ikulli syai, yo keliru karena menjadi maf'ul, mboten kulli tapi kul kula napa sing mboten nonton iki kula napa nek kula niku basa Jawa. Jadi wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin. Gusti Allah niku dawuh, segala sesuatu yang hidup itu berasal dari air. Semua yang hidup lafadz kulla syai'in. Tapi ayat yang lain niku ngendika wa khalaqal janna mim marijim min nar. Jadi Gusti Allah niku ndadekke jan jin niku saka percikan api. Lah wow, ayat sing pertama napa, segala sesuatu yang hidup berasal dari. Lah niki wonten jin-jin saka air apa api? Api. Berarti lafadz kullun itu tidak seluruhnya bermakna semuanya. Paham nggih? Ya, dadi nek upama wonten kullu bid'atin dolalah, setiap yang bid'ah adalah sesat, iku harus dilihat kullun iku maknane napa? Tidak semua keseluruhan. Karena nanti nek cara Imam Syafi'i rahimahullah, Imam Syafi'i ngendika bid'ah niku onten mahdhah
mahmudah onten mazmumah. Jadi mahmudah niku bid'ah sing terpuji untuk penguat agama. Nek bid'ah mazmumah niku bid'ah yang tercela yang harus dihindari. Nek Syekh Izzuddin Ibnu Abdissalam beliau ngendika bid'ah niku onten gangsal, wajib, haram, makruh, sunah, mubah. Jadi kados dene masjid diapik-apik niku jamane Kanjeng Nabi mboten wonten masjid sing diapik-apik, apa meneh tambahi menara, tambahi hias hiasan niki mubah. Karena napa? Karena Kanjeng Nabi mboten nate ndamel masjid di megah-megah. Demikian pula onten napa bid'ah sing wajib yang tidak dilakukan oleh Nabi kaya dene pemberian syakal, pemilihan apa? Harokat mian jane Nabi Quran ditulis tanpa titik. Apa wau? Kok banter. Niku Al-Qur'an niku ditulis tanpa titik, jajal antara ba, ta, sa, mboten nonton titiknya, saged maos mboten, mboten sakul. Terus karena khawatir, karena wong-wong sahabat-sahabat penghafal Al-Quran banyak yang meninggal, khawatir nanti bacaannya salah, terus ditambah titik. Mpun nonton titiknya, terus mboten nonton harokat, berarti iki baca ba, bi, bu, nanti ini nopo? Mboten nonton harokat ya, mboten saged maos. Dikai harokat syakel, terus dikai harokat dereng saged maos. Maos saya sih keliru. Banjarnegara alhamdulillahirobbil ngalamin, mboten saged tapi ngak pribon. Sehingga nonton ilmu jenenge ilmu tajwid. Ilmu napa? Tajwid. Tajwid niku ilmu untuk cara membaca Al-Qur'an yang baik dan benar, jenenge ilmu tajwid. Jawada yujawwidu tajwidan. Jawada artine memperindah, selain benar tapi juga ben indah, sehingga nek wong sing mirengaken dadi seneng-seneng kok gelem nglakoni piyam. Mbah niku jawada yujawwidu tajwidan. Niku jawada niki mun kei tajwid kadang isi keliru, sehingga kudu belajar terus menerus. Niku nggih bid'ah jenenge, tapi bid'ah wa wajib. Karena napa? Kan min qari'il Qur'an wal Qur'an yal'anuh. Banyak orang yang membaca Al-Qur'an tapi justru malah mendapatkan laknat. Karena nopo? Tidak sesuai dengan tajwid. Milo tajwid niku bid'ah, tapi bid'ah wa wajib. Oh, berarti lafadz kulun iku tidak semua bermakna keseluruhan, tapi ada kalanya yang mana kulun iku ditafsiri dengan yang lain. Contoh malih, wa kana wara'ahum maliku ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Niki contohnya kaya dene kisahe Nabiullah Musa kali Nabi Khidir. Jadi Nabi Khidir iku salah satune mbocori perahu ame ditumbai malah dibocori. Terus Nabi Musa niku protes, piye toh iki ame ditumbai kok malah dibocori, malah dirusak, nyenen niku piye. Ternyata ampun rampungan Nabi Khidir niku ngendikani maring Nabi Musa, wa kana wara'ahu maliku ya'khudhu kulla safinatin. Di depan itu ada raja, ketika melintas semua kapal maka akan diram. Kulla safinatin, semua kulla safinatin lafadikul kullun. Jadi kulla safinatin, setiap perahu niku dirampas. Tapi
prau sing ditumpahi Nabi Khidir mergo dirusak dirampas mboten? Mboten. Berarti semua prau mboten? Mboten. Berarti kullan niku kullun niku tidak bermakna seluruhnya. Wong kapal sing ditumpahi Nabi Musa kali Nabi Khidir melintas di depan raja niku pun mboten diram mergo pun dirusak. Berarti lafadz kulla safinatin husba seluruh perahu niku yo onten sing boten. Contohnya napa kapale Nabi kapal sing ditumpaki Nabi Khidir kali Nabi Musa, berarti tidak semuanya diram. Mun jelas nggih nek upama onten sing kullu bid'atin dolalatun onten sing ngendika kulun ditangleti kulun niku maksude no napa la sing memulai bid'ah niku sinten? Sing memulai bid'ah niku ya Gusti Allah. Gusti Allah. Dadi Gusti Allah ndadekke langit bumi niku mboten wonten con contone. Berarti Gusti Allah niku mubdi sing kita biasane ya Allah ya mubdi. Gusti Allah sing pertama ngawit awati badi us samawati wal ard wa idza qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Bismillahirrahmanirrahim. Al haditsus sadisu ay hadzal haditsus sadisu tawi ikilah hadis kang nomor 6. Ki hadis sing nomor 6. An Abi Abdullah An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma. Jadi sahabat Nu'man bin Bashir niku termasuk sigharis sahabah. Sigharis sahabah iku cilik-cilike sahabate Kanjeng Nabi. Jadi mulai kecil niku wis nderek maring Kanjeng Nabi ini sahabat Nu'man bin Bashir. Dan termasuk bayi pertama yang terlahir dari sahabat Ansor. Jadi sahabat niku wonten sahabat Ansor, wonten sahabat Muhajirin. Ansor niku sing penolong, nek Muhajirin niku sing pindahan. Lah termasuk dari bayi sing pertama dari sahabat Ansor niku adalah Nu'man bin Bashir. Nek sing Muhajirin iku bayi Abdullah bin Zubair bin Awam. Abdullah bin Zubair niki nek Muhajirin. Dadi sahabat Nu'man bin Bashir niku lahir 8 tahun sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku wafat. Dadi beliau lahir niku 8 tahun 7 bulan sebelum Rasulullah wafat. Dadi manggihi Kanjeng Nabi hanya sebentar karena masih kecil. Tetapi walaupun beliau kecil Nu'man bin Bashir iku sampai meriwayatkan hadis sejumlah 114 hadis yang didapatkan dari Rasulullah. Berarti Nu'man bin Bashir walaupun kecil tetapi min soho iris sahabah kecil para sahabat tetapi sudah mendapatkan ilmu langsung dari baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Abdullah An-Nu'man ibni Bashir radhiyallahu anhu maqal. Sami'tu midanget sapa ingsun midanget Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu'man bin Bashir ngendika, "Kalo niku nate midanget pengendikanipun Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi niku mun nate ngendika, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun." Perkara niku wonten siji jenenge halal. Halal niku pun jelas, haram niku nggih jelas. Di antara yang belum jelas antara halal dan haram umurun mushtabihatun jenenge perkara subhat. Pripun? Subhat niku perkara serupa sing dereng jelas halal haram ne.
Sindi jenengi wahwa kullu ma laysa biwadihil hilli wal khurmati mimma tanaza'athul adillah. Sindi jenengi dengan perkara sing subhat niku kullu ma laysa biwadihil hilli wal khurmah. Sesuatu yang belum jelas halal dan haramnya iki jenenge subhat. La ya'lamuhunna katsirum minan nas. La ya'lamuhunna orang ngerti ing umur sapa katsirun akeh minan nasi saka menungso akeh-akeh wong niku maring perkara subhat niku padha mboten ngertos. Iki umume. Sehingga ay bainal halali wal harami umurun mushtabiatun bil halali wal harami. Sehingga fahithun tafat opwa subhatu intafat al qorohatu. Ketika sudah sepi, jauh dari perkara subhat, maka jauh pula dari perkara yang makruh. Tapi ketika sesuatu dekat dengan perkara yang subhat, maka mendekati kemakruhan yang pada akhirnya masuk ke dalam haram. Bon, tadi perkara niku siji onten sing jenane hal halal. Ikhtalafal ulama'u fi haddil halali wal haram. Para ulama niku berbeda pendapat. Batasan halal dan haram niku beda-beda. Bedone pripun faqala Abu Hanifah rahimahullahu taala. Imam Abu Hanifah ngendika sing dijenengi halal niku napa. Jadi Imam Abu Hanifah niku ngendika al halalu ma dalla dalilu ala hillihi. Jadi wau antara ulama di dalam batasan halal dan haram niku berbeda-beda. Pendapat Imam Abu Hanifah yang dinamakan dengan halal adalah madallad dalilu ala khillihi, sesuatu yang ditunjukkan atas dasar kehalalannya. Ulangi malih, sing jenenge halal iku sesuatu yang ditunjukkan oleh dalil tentang kehalalan. Hanya pun niku ngendikan sinten Abu Hanifah. Wa qala Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Imam Syafi'i ngendika al haramu ma dalla dalilu ala tahrimihi. Sing dijenengi perkara sing haram adalah sesuatu yang ditunjukkan dengan dalil keharamannya. Niki kebalikannya dari Imam Abu Hanifah. Ini Imam Abu Hanifah ngendikane al halalu ma dalla dalilu ala khillihi. Halal adalah sesuatu yang ditunjukkan dengan dalil kehalalannya. Ini Imam Syafi'i, haram adalah sesuatu yang ditunjukkan dengan dalil keharamannya. Bahwa niki batasan antara halal dengan haram. Wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Di antara perkara halal dan haram iku wonten jenenge perkara sing subhat. Lah nek kanggone wong sing wirai ngati-ati niku pripun, karena belum jelas halal dan haram. Da' ma yuribuk ila ma la yuribuk. Jadi dak ninggalo sopo siro yuri buka kang mamangi opo ma ing siro ma ing perkoro la yuri buka kang ora ragu-ragu sopo siro dak ma yuri buk ilama la yuri buk. Jadi ketika kita menghadapi sesuatu yang ragu-ragu, mending ditinggalkan. Iki dawuhipun jeneng Nabi, dak ma yuri buk ilama la yuri buk. Nek urung ngerti, urung jelas antara halal dan haram. Famanit taqash subuati faqad istabra li dinihi wa irdihi. Faman mongko te sing sapa wong iku itaqo wen ngedohi sapa man asyubuati pira-pira perkara subhat faqad istabra mongko teman-teman bebas sapa man
maksudnya lebaran sopoman lidinihi maring agomone man wa irdihi lan keperwirani man sopo wonge sing ngedohi perkara subhat moko agomone lan kehormatane niku terjaga menjadi terbebas. Nah, jadi wong sing senengane ninggalke perkara subhat agomone lan kehormatane pasti bisa terjaga. Sidi maksud ittaqoni kunopo khifdun nafsi anil athami wa ma yajri ilaiha. Famanit taqo ittaqoni ku khifdun nafsi menjaga hati anil atham dari perbuatan dosa wa ma yajri ilaiha dan yang menjadikan wasilah menjadi dosa. Jadi sapa wong sing ngedohi perkara subhat moko agama lan kehormatane iso terjaga. Ai talaba bara'ata dinihi, maksude talaba nyupri sapa man bara'ata dini ing lebaran agamane man wasallama lan slamet sapa man minasyubhati saking subhat. Jadi ne upama wonten tiyang kok nglakoni perkara sing subhat wa amma bara'atul irdi fa innahu idza lam yatrukha tatawalu ilaihi sufaha bil ghibati wa nasabbuhu ila aklil harami. Jadi sapa wae sing nglakoni perkara subhat mongko bakal diglendengi, bakal dinapa? Jadi wong-wong sing ora ngerti niku nglendengi ghibah dirasani terus dipisuhi. Sehingga sapa wae sing nglakoni perkara subhat upama ana wong kerja sing urung jelas halal haram. Terus wong niki wonten sufaha sing ora ngerti. Terus wong sing ora ngerti niku ya mesti iso nglendengi iya saiki iso tumbas ngeten mergo kerjane kados ngeten berarti niku dirasani diglendengi bahkan wanasbuhu ila akil harami lan dibangsaaken maring perkara haram iya saiki iso ngene wong kae kerjane kados ngeten terus niku dadi pertanyaan. Berarti pertanyaan orang ngerti niku halal haram itu berarti mlebune perkara subhat. Sehingga annahu qol kanjeng Nabi ngendika mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir fala yaqifanna muwafiqa atihami. Jadi sapa wonge sing iman maring Gusti Allah lan dina akhir ojo manggon nggon panggonan sing engko dadi salah cipta. Napa? Salah cipto paham mboten? Dadi upama wonten tiyang nganggone sarung, nganggone koko pecisan terus melu mangkel teng sarkem, ngene piro? Pripun? Upama wonten tiyang nganggo kados ngoten niku tapi manggone teng perkore teng panggonan-panggonan sing mboten sae. Milo niku dadi subhat iku ameh ngisi pidato apa ameh amen ja jajan singgo mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir sapa wong sing iman maring dina akhir Gusti Allah lan dina akhir iku aja manggon perkara sing dadi salah cipto persangkaan yang salah singgo dijauhi kecuali ne wong-wong khos orang-orang yang khusus memang yang sudah kuat contohnya sinten Gusmi memang kerjaannya untuk menyadarkan orang-orang di dunia malan jadi orang iso disalah cipto senajan ya tetep onten sing wong berprasangka furu onten tiang dalu-dalu mpun mbah-mbah melu jagongan teng pertigaan kira-kira nek umpama wonten mbah-mbah sepuh ngoten niku dolan teng pertigaan iku disangka apik napa elek? Apik napa elek? Kathah-kathahe. Upama kaya dene nang kota ngeten iki sing biasa gerombolan teng prapatan, teng pertigaan terus melu nimbrung temriku. Nimbrunge yo nggawa pulpen karo nggawa kertas. Kira-kira persangkaan ini ku ameh dolanan ngaji apa ameh ngrumus. Sehingga sing ditinggal ini ku perkumpulane upama nek upama ndadekke perkumpulan iku dadi salah cipto mending dijauhi. Dalih artine nopo?
Nek upama wonten tiyang iku melu manggon teng panggonan sing mengko dadi salah cita berarti gaweke dosa maring wong liya. Mergo napa wong liya engko dadi ngrasani dadi ngrendeng. Oh, saiki wis melu nang prapatan engko nek dilalah kok yo entuk hadiah sepeda motor. Engko wong sing winginane ningali kene nang prapatan oh pantes wingi nomere tembus kan lho. Mergo salah cipta. Fala yakifanna. Moko aja manggon teman nggon perkara sing engko disangka dadi persangkaan sing ala upama kaya sing seneng mancing, seneng apa? Mancing. Kok ndongkrok nggawa pancing terus ndem blumbange wong liyan. Senajan niku namung ningali tapi kok nggawa walesan. Padahal niku lagi observasi lagi ningali se kira-kira ono iwake tenan apa ora. Engko ya disalah cipto. Engko terus diteliti kira-kira iki ameh mancing apa mung ningal. Jadi ojo sampai salah cipto. Wa an Aliin radhiyallahu anhu annahu qala. Dari sahabat Ali niku ngendika iyyaka wa ma yasbiku ilal qulubi ingkaruhu wa in kana indaka i'tizaruhu. Jarene sahabat Ali ngendika wa ma yasbiku ilal qulubi ingkaruhu, takutlah engkau wa ma ing perkara yasbiku kang dingini opo ilal qulubi maring ati opo ingkaruhu, jauhilah ketika hati itu nanti akan ingkar senajan nanti ada alasan, maka jauhilah upomo katus dene upomo wonten rondo. Niki bapake dolan maring rondo senajan tujuannya apa, tujuannya nopo, tujuannya ngirimi panganan kadoe kok ket esuk durung. Nah, terus mriku senajan niate apik tapi engko persangkaane wong saiki lagi nyepai ngoten niku. Iyyaka wa ma yasbiku, iki ngendikane sahabat Ali, iyyaka wa ma yasbiku ilal qulub ingkaruhu wa in kana indaka i'tizaruhu, jauhilah ketika hati itu nanti menjadi ingkar tidak menerima senajan memiliki alasan ini kata, tapi tetap hati niku ingkar tidak menerima yo mending dijauhi. Bismillahirrahmanirrahim. Famanit taqasubuhati faqadis tabro alidini wa irdihi, sapa wong sing ngetui perkara subhat moko agama lan kehormatan niku dadi terbebas dadi aman. Wa man waqa'a fi syubhati waqa'a fil harami, sapa wonge sing tumi boteng perkara sing subhat mongko bakal wong iku tumi boteng perkara sing haram. Ihtamala yahtamilul amraini, ada dua kemungkinan. Ahaduhuma, salah swijine amrain, ayyaqa'a fil harami wa huwa yazunnu annahu laysa biharamin, sing sepindah. Jadi sapa wong sing tumi bangun perkara sing subhat moko pada akhirnya akan masuk ke dalam perkara sing haram. Karena napa? Sesuatu yang besar terjadi dari sesuatu yang kecil. Ahaduhuma ayyaqa'a fil harami wa huwa yazunnu annahu laysa biharamin, sing pertama seseorang yang jatuh di dalam keharaman wa huwa yadhunnu annahu laysa biharamin, karena menyangka sesuatu itu bukan perkara sing haram sehingga dilakoni terus ngerton se mboten haram waune perkara subhat. Wa tsani ayyakuna apa al makna qad qaraba ayyaqa fil harami, kadang sesuatu perkara yang mendekati maring perkara sing haram. Contone napa dawuhe Gusti Allah wa yaqtulunal anbiya abi ghairi haqq dzalika bima asaw wa kanu ya'tadun, wa yaqtulunalan padha mateni sapa wong kafir al anbiya ing para nabi bi ghairi haqqin kelawan tanpa ha.
hak. Wong-wong kafir niku do mateni para nabi. Mergo napa? Zalika utawi mateni iku bima sabab barqara asawakanu yatadun oleh duraka pertamane maksiat duraka maring para nabi sampai maten mateni mulo bar duraka maksiat yatadun nglewati batas singgo dadi kaf dadi kafir. Waune namung maksiat duraka, tapi niki wonten tingkatane yuridu annahum tadarruju bil ma'asi ila qatlil anbiya. Waune mung duraka rak manut kalina nabi, tapi pada akhirnya karena tidak manut sampai membunuh beraniku indaroja naik pangkate dari kemaksiatan menjadi kekafiran. Wa fil hadithi la'anallahu as-sariku yasruku al-bidhata fatuqta'u yaduhu wa yusruku al-habla fatuqta'u yadahu fatuqta'u yaduhu ayyatadarroja minal bidhi wal habli ila nisobis sarikoti. Jadi Gusti Allah niku nglaknati maring nyolong. Wong sinyal nyolong. Jadi yasruku albidota. Ana wong nyolong bidah. Bidah niku endok, napa? Ana wong nyolong endok. Fatukta uyaduhu terus astone dipotong. Wa yasruku alhabla fatukta uyaduhu terus pinggali nyolong kabel. Kabel terus astone nggih dipotong. Maksudnya nopo ayyata darroja minal bidi wal habli, maksudnya nyolong niku nggih tingkat-tingkat tingkatan sehingga waman waqa'a fi syubhati waqa'a fil harami sapa wong sing tumi bangun perkara subhat mongko bakal tumi bangun perkara sing hal haram. Sehingga kanjeng Nabi dawuh da' ma yuribuk ila ma la yuribuk, carane wong wira ini ku perkara sing subhat mending di ana upama contoh meneh ana jenengan dolan maring kebon terus temriku onten duren gigal upama kira-kira kira-kira durene langsung digawa bali didahar nopo diparingaken sing kagungan. Hah? Gawa bali terus gawa bali diwangsulaken maring sing kagungan wit nopo? Ah. Niku alesane nopo? Kok langsung didahar alesane nopo? Nut. Yo apik. Rezeki. Nek awake dhewe yo ngendikane rezeki. Lah nek upama sing gigal ngoten niku ngertos digawe jenengan gelo napa mboten? Berarti rezeki mboten. Gelani wong berarti rejek. Upama iki mulane wonten kisahe Imam Syafi'i. Muhammad bin Idris sinten? Jadi Idris niku jenenge Imam Syafi'i. Syafi'i niku mbah-mbahe. Jadi Muhammad bin Idris niku jenenge Syafi'i. Bapak jenenge Muhammad iki mergo napa? Mergo nate dahar woh-wohan sing keling kon won kali. Iki sing mboten genah pangkal wite tengpun. Tong pundi mawon bar didahar kelingan iki kira-kira buahe sinten apa meneh kok wonten duren ngisore wit duren wis jelas-jelas apa meneh ngertos durene sin nek durene Mbah Turip dudu keren ya mboten napa-napa. Lah niki njaluk halal wa man waqa fi subhat. Kira-kira winginane taun wingi onten sing nemu durene tanggane mboten? Wingi pas lebaran matur napa mboten? Dereng matur mergo nemune duren ngantos sekandi. Dadine ameh matur niku ora wani. Bismillahirrahmanirrahim. Karro iyar ahawlal hima kaya dene wong angon.
Yar akang angon soporo iha olal hima ing dalem kiwa tengene bumi larangan yusiku parek opo kima ayar tayento manga mangon sopo mengkono ro ifihi ing dalem mengkono hima kaya dene wong ang wong angon terus angone coro mendone niku diliaraken mlebu maring panggonan maring pekarangane tonggone niki eto-etoe ora ngerti sing penting weduse sing wareg ndis karo iyar ahawalal hima kaya dene wong angon teng bumi sengkeran bumi sing pun onten batasan sane upama mendo niku kok nyepaki maring batasan-batasane mangke pada suatu saatnya mendo niki mangan panganane wong liya mangan sapa jenane rumpute wong liya kados dene karo iyar ahaulal hima yushiku ayyar ta'afi fihi sehingga mangken onten carane jarane jenabi niku nek wonten syarah arba'in niku ngendikaken Allahumma inni as'aluka qalban saliman. Pripun? Allahumma inni. Nah, apal nggih? Kelingan sing mboten kelingan ya kelingan Pak Salim ngoten nggih. Allahumma inni as'aluka qalban. Ojo digenti no Pak Salim, Allahumma inni as'aluka qalban inyong nen Salim. Allahumma inni as'aluka qalban saliman ya wa kula nyuwun tumateng panjenengan ati ingkang selamat mangke wonten ala eling wa inna likulli malikin khima maka ingatlah setiap ratu niku khiman wonten bumi larangan jadi setiap wilayah niku memiliki batas. Kaya dene batasane Banjarnegara wetan batasnya napa? Wana Tunggoro. Engko ngulon batasnya napa? Terus ngalor batasnya? Kali Bening. Terus ngidul batasnya? Batasnya Kebumen. Batasnya pundi? Kebutuh wonten nggih. Nah niki pun wonten batasane piyambak. Sehingga ala wa inna likulli malikin ma ingatlah. Jadi setiap kerajaan itu memiliki batasan-batasan. Kaya dene Banjarnegara niku ya wonten batasan-batasane. Ora ado-ado kaya dene Kecamatan Banjar Kota iki ya wonten batasane wetan napa? Niku wonten batasane, mangke wonten malih batasan-batasane. Sehingga ala wa inna himallah maharimuhu, Gusti Allah nggih punya batasan-batasan. Batasan-batasane Gusti Allah niku perkara sing den haramake. Ala wa inna fil jasadi mudghah, maka ingatlah di dalam jasad niku wonten sing jenane mudghah niku nopo? Daging gempel sing dimaksud mudhoh niku mangke niku ati. Idza salahat arikalane bagus apa mudhoh salaha mongko bagus apa al jasadu jasad kulu yo sekabehane jasad nik daging gempel niku mau apik mongko jasad e kabeh dadi apik nek atine niku apik mripate yo nggo ndelok perkara sing api ini atine api niku tangane yo ganggu sing perkara api wa idza fasadat tapi rekalane rusak apa mudha fasada mongko rusak apa al jasadu jasad guluhu yo sekabehane jasad niki mripat niku nek atine api yo nggo ndelok perkara sing api upama contoh wonten tiyang niku nembe tumbas kulkas niku mripate apik menapa atine apik yo mripate apik upama atine niku elek yo dadi mripate elek yo kaya wingi-winginane nomere tembus ya lho mergo atine wis elek ndis isi wa idza fasadat fasadal jasadu kullu ketika rusak
Napa ne atine mongko kabeh jasad dadi rus. Napa niku ala eling-eling wahya utawi mengkono mudho iku alqalbu ati sing dimaksud daging kempel sing dadekke nek daging kempel segumpal daging niki apik dadi jasate apik tapi nek upama segumpal daging niki elek dadi elek niku ati. Ala wa inna fil jasadi mudhai fil jasadi mudghatun tegese di dalam jasad niku wonten sing jenane mudghah. Idza khasyaat khasyaatil jawarih wa idza tamahat tamahatil jawarih wa idza fasadat fasadatil jawarih. Nalikone mudghah niki anteng moko gauto badane dadi an khusu. Napa khusu niku artine an anteng khasyaat. Idza khasyaat arikalane anteng apa mudhoh ketika segumpal daging niki napa dadi anteng mulo khasyaatil jawarih maka anggota badan yang lain menjadi an. Wa idza tamahat tamahatil jawarih tapi nalikone nakal yo nggoto badane dadi melukna. Wa idza fasadat fasadatil jawarih ketika daging niku kok rusak mungko jawarehnya anggota badane dadi rusak. Qalal ulama para ulama ngendiko al badanu mamlakatun nafsi wa madan wa madinatiha. Dadi badan niki rogo kita niki kaya dene kerajaan. Sinjenane kerajaan niku onten rojo, onten karya, karyawane. Nah, mangke kita tingali male. Al badanu iku mamlakatun nafsi. Badan iki, rogo iki dadi kerajaan, sebuah negara. Wal qalbu wastul mamlakah. Dan hati ini berada di tengah-tengah kerajaan. Berarti dados napa? Dados rajane. Dadi rogo niki dadi napa? Dadi kerajaan, satu kerajaan rajane niku ati. Wal a'dha'u kal khuddam. Nah, anggota badan niki dadi juru laden pelayan. Dadi nggawa badan niki dadi pelayan. Wal qawiyul batinatu qadiyail madinah. Kemudian kekuatan batin ini sebagai cahaya kota. Wal aklu kal wazir. Akal niku kaya dene wazir. Wazir niku patih. Napa? Ngertos patih enten? Napa? Wakil raja. Rajane niku wau napa? Ati. Lah patih niku akal. Singgo onten afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana akibatul ladina min qablihim utawa afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum akibatun lahum qulubun yaqiluna biha au adhanu yasmauna biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu fis sudur. Yang buta niku bukan matanya tapi mata hatinya. Wastul mamlakah wal qalbu niku wastul mamlakah. Hati niku berada di tengah-tengah kerajaan dadi rojo. Ngauto badane niku dadi pelai. Akale niku dadi patihe. Jadi nek upama perang niku sing mangkat niki rajane napa patihe? Patihe. Ngoten di patihe sing maju ndis. Niki dadi akal niku lebih cepet untuk merangsang dari tindak, tapi semua sumbernya dari hati. Sangka rajane dadi patih niku ora wani nyerang nek urung wonten komando saka raja. Dan rajane niki ati. Akale niku patihe wal aqlu kal wazir al musfiki an nasihi bihi wasyahawatu talibi arzakil khuddam talibu arzakil khuddami. Dadi onten sinjenene sah
sahwat, sahwat niku talibu arzakil khuddam, iku amrih piro-piro rezekine para pelayan. Maksudnya nopo sing jenenge sahwat niku selalu menuruti daripada apa yang menjadi keinginan peladen. Apa peladen ngladeni maring ati wal ghadabu sahibu syaratati, nek kekerasan atau wal ghadab bendu jengkel niku diumpamakno kaya dene pangkate polisi, pangkate penjaga. Wal ghadabu sahibu syaratati, sehingga niki pun ngendikane jeneng Nabi pripun carane ben ati niku iso dados slamet. Wau ndongane pripun? Allahumma wah enten kolbun kolban sa liman, jadi kolban ini ku jadi maf maf'ul, jadi ini diwaos nasob. Jadi Allah madu Gusti Allah, ini teman sedun ingsun iku as'aluka nyuwun sopo ingsun ing panjenengan, nyuwun opo kolban ing ati kang kolban ing ati saliman kang selam. Allahumma ini as'aluka kolban saliman, wa inna ma yahsulu salahuhu bisalamatihi minal amradi. Sinti maksud, nah niki wonten malih. Jadi sinti jenani fi wast wal quwatu al mufkiratu fi wasti dimahi wal quwati al hafidati fi akhiri dimah wal lisan, itu kat tarjumani. Lesan iku seperti juru bahasa atau penterjemah. Lesan iku penterjemah. Wal hawasu iku wal hawasul khamsi iku jawasis. Adapun panca indera yang lima yang ada di manusia niki, niki jenenge jawasis. Jawasis niku mata, mata, telik, telik sandi. Jadi panca indera yang lima yang ada di manusia niki dadi jawasis utawa telik sandi. Waqad wukila sapa kullu wahidin minhum bisoni minas sonaa. Jadi setiap yang lima ini memiliki pekerjaan yang berbeda-beda. Contoh fawukilal ainu bi alamil alwan, kaya dene mripat niku diparingi tugas kon ngerteni warna. Ngerteni napa? Warna. Nek te mriki wonten warna warni, jenenge sinten? Pak Warni karo fawukilal ain. Niki tugase mripat. Untuk gasem mripat iku ben ngertos si makna, ben ngertos si warna, sing ngertos warna niku nggih bu warni. Wasam'u bi alamil aswat. Nek pengrungon iku ta wasam'u ku telinga, telinga niku untuk mengetahui suara. Oh berarti sing janane telinga niku dadi telik sandi. Mripat niku yo dadi mata. Mata bahasa Arabe enun enun jenenge mata mata mata. Wakadzalika usane jenenge mata mata niku jawasis. Ora ngerti bahasa Arabe mata mata opo enun enun. Nek mata niku enun, nek mloro enun ain enun jenenge mata mata. Asline niku jawasis. Nek jawasis niku telik san sandi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika sa'iru fina ashabul ahbar, yang semuanya itu menjadi orang yang memberikan kabar. Contohnya napa mripat. Nian mripat niki yo ngabarke maring ati. Dadi ningali oh niku api, oh niki mboten. Saka mripat mlebu maring ati. Terus sami mawon kaya dene asto, asto niki demek, oh niki alus, niki kas kasar. Terus mlebu maring ati, oh alus berarti niki lendut. Wong alus nek kasar berarti menungso. Mergone napa menungso niku keturunan bangsa kasar. Sanes bangsa bangsa alus. Wonten sing menungso keturunan bangsa alus.
Wakila annasam wal basar wa syumma kataqati tanduru minha apa annasu fal qalbu huwa al malak. Dadi intine atini kusing dadi ro rojo fa idza salahar ra'yu salahatir ra'yah. Ketika rojo niki apik yo dadi apik sedoyo sedoyo. Wa inna ma yasulu salahuhu bisalamati minal amradi al batinah. Sing dimaksud ati sing selamat niku ati sing jauh dari penyakit ha ati kaya dene kalghilli senengane ngunek unek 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 niku napa unek unek ala kalghilli senengane pengunek-unek sing ala walhikti yo padha dreng walhikti walhasad niku drengki wasuhi niku cethil napa jenengane napa wal bukhli cethil cethil niku napa pelih wal kibri nek suh niku sak ndure bukel nek medhit medhit niku kagone piyam piyambak niki bukhlun napi nek suhun suhun niku sanes kagungane dhewe ana wong ame sedekah terus dingendikane ora sah niku menggah nglarang wong liyan kon sedekah padahal dudu bondone dhewe dewe niku suhun nek bukhlun niku isi bondone dhewe dadi suhun kali bukhlun niku kakang adit tapi luwih parah sing suhun dadi medhit tapi medhitke bondone liyan liyane nek bukhl bakhil niku bondone dhewe wal kibri wasukhriyah warriya'i wasum'ah wal makri wal khirsi wat tama' wa adamir ridha bil maqdur. Tidak adanya keridhaan dengan kepastiane Gusti Allah. Wa amradul qalb katsiratin tabluhu nahwal arba'in, yang mana penyakit hati nek diterangaken niku sampai onten 40 penyakit ati. Afanallah minha wa ja'alana mimman ya'di biqalbin salim. Ndungone Allahumma inni as'aluka qalban sa liman sepindah male. Nah niku dipun waos, muga-muga ati kita selamat rojone selamat rojone napa ojo rojone salim rojone salim ya ora apa-apa berarti rojone selamat wallahu alam bisawab. Maula ya salli wa sallim Linda iman abada ala habibika khairil halki kullihimi huwal li turja syafa'atu li kulli haulim minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah ya mujibad da'awat wa ya mujibal mas'ulat wa ya ghafiraz dhunub wal khathiyat. Allahumma ighfir lana dhunubana ya Allah, ighfir lana dhunubana, ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limashayikhina wa lijami'il muslimin
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب هب لي من الصالحين رب هب لي من الصالحين رب هب لي من الصالحين اللهم اصلح لنا ديننا الذي وعصمة أمرنا واصلح لنا دنيانا الذي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم يا ستار العيوب استرنا بسترك الجميل اللهم استرنا بسترك الجميل اللهم استرنا بسترك الجميل اللهم ارحم لأمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم اصلح أمة سيدنا محمد اللهم عافي أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد رحمة عامة يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم اللهم اجعل مجلسنا هذا مجلسا مباركا واجعل مجلسنا هذا مجلسا جامعا واجعل مجلسنا هذا مجلسا نافعا واجعل مجلسنا هذا مجلسا دواما إلى يوم القيامة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف اللهم إنا نسألك قلبا سالما يا الله يا الله يا الله إنا نسألك قلبا سالما اللهم إنا نسألك قلبا سالما يا الله اختم لنا بحسن الخاتمة صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك وأعوذ بك أن نقول زورا أو أنشاف جورا أو أكون بك مغرورا وأعوذ بك من شمذة الأعداء وأضلال الداء وخيبة الرجاء وزوال النعمة وفجاءة النقمة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ألفوا منكم بالله في سبيل الحق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته